Pangon sejati. Panglimbang 5 menit dina Senin wagi tanggal 17 April taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 11 tekan ayat 18. Jroning buku aburing kupu-kupu kuning, Rama Sindunata nyritakake pengalamane ketemu sawijining pangon cilik sirahe plontos apangawak lemu. Bocah mau penganggone ora jangkep jalaran bokonge lagi wudunen. Nitik pangakone si pangon kang sebut wae jenenge gendrut iki asale saka brayat kang banget kacingkrangan. Dheweke urip karo mbokne. Waktu iku, si gendut lagi nunggoni wedhuse kang aring nyenggut suket. Saka pirembugane karo bocah mau, Rama Sindu kaemutake karo pribadi Gusti Allah Sang Pangon sejati. Kanthi rakitan basa Mardika, aku nyuplik sithik crita mau ing PLM kita iki. Marang Rama Sindu, gendut nyritakake kaya ngapa tresnane marang si Bagong, wedhus kang banget dimimi lan digemateni. Mula rikala mbokne niat ngedol si Bagong, bocah cilik mau semedhot keloro-loro. Dheweke kelingan rekasan ing ngrumat Bagong kanthi becik wiwit jaman cilikane. Gendut eling nalika nggendhong mbopong mrunji si Bagong. Waktu iku Bagong ngamplok ngetep pelulut jroning gendhongane gendut. Ing gendhongane si Pangon, Bagong rumangsa ayem tentrem. Bagong sak kancane uga diengon menyang endi-endi supaya ora kaliren. Merga uripe tansah awor karo Bagong, gendut rumangsa senasib nyawiji karo ingon-ingone. Enggo teka wektu kang banget ora dikarepake, mbokne gendut niat ngedol Bagong kanggo cecawis ngragati dheweke kang ngancik sekolah. Gendut ngerampek-ngerampek ngreh-reh nggandoli Bagong supaya ora diedol. Nanging kekarepane mbokne ora isa dieluk meneh. Kepeksa gendut ngeculake wedhus kinasihe mau kairing tangis gliring saurute dalan tumuju pasar. Si bocah nguntapake Bagong kang pindah tangan saka mbokne menyang sing tuku kanthi dleweran eluh. Para tresna PLM kinasih, pangon sejati ora bakal tega menangi nangsip ingon-ingone nemahi nangsip kang ora becik. Mbuh diedol, mbuh dibeleh utawa kena kerenah liyani. Sesambungane kang raket ndadekake si Bagong si Pangon aweh kawigaten gedhe kepara nepakake diri marang kang diengon. Si Pangon ora kepingin ingon-ingone keluwen, kena perkara, kena lelara nanging sewalike banget digemateni. Gegayutan karuwasan dina iki Gusti nimbali kita kabeh dadi pangon-pangon sejati. Pangon sejati migatekake lan ngupiyakake kacukupane kabutuhan sapa wae kang dadi tanggungan. Saengga ora nganti keluwen, ora nandang lara, ora kena perkara, apa meneh tumeka pati marga ora kerumat. Kita pigatekake supaya sapa wae kang ana tanggung jawab kita padha ayem tentrem, seger waras lan nemu karaharjan. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti paduka pangen ambo, tanpa kekirangan ambo. Paduka mapanaken ambo ing pasuketan royo-royo. Paduka nuntun ambo lumpampah margi genah. Kasegeraken jiwa-jiwa ambo, panjenengan nuntun mbo tumuju toya anteng. Minulya ambo, awit asma paduka. Senadyan to lumampah margi peteng, paduka pangayom ambo. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.